Lina ya Mbak. Loh. Karo bapak. Iya. Lah iki bapak tak teko kok kono. Terus kowe ketemu karo bapak. Iya. Jenenge anak tresno nang wong tuwa. Yo ora conto iki rak. Are kowe yo kudu anakmu barak. Iya. Ton. Apa teko, Ton? Yang simpan iki ora cegah kesel Pak teko omah malah diajar mbokmu ngoten lah Pak nih Pak nih ya wis pesane Pak eman nek bapakmu mati ra popo. Sing tak elingi iki lho jenggote kok wedhus birok iki lho. Aku nek terus etok
karo mbok. Dadi arep-arepe wong wedok lho, Pak Ne, karo anakmu. Mesti kowe wan simbokmu padha kepikiran. Untung dias kowe. Duit apa apa? Duit kowe sempet. Entendalan kowe karek iso tuku mbako, mbako semprong lho. Entek wong trek ge yo ora endak. Piye Pak? Iki karek mbako elek-elekan lho. Lah iki lho sing sing wigati. Ora bali lho Pak Ne. Mesthine dadi pikiranmu. Mesthine dadi susahmu. Mergo bapak lunga ning Trenggalek nganti tekan semrene saetung wis ana 3 sasi. Oh, Pak Ne. Mesthi kowe kepikiran, mesthi ana tandha pitakon jroning atimu. Apa salahe bapak? Nganti tinimbalan yang Trenggalek ora bali wis 3 sasi. Ning entek-entekane ora ngono ya, Ten. Piye, Pak Ne? Ini Dakondo apa Ne? Aku ditimbali yang Trenggalek kuwi merora bisa ngrampungi gawe. Kabeh padha kalah kegawa setine para brandal kang gawe kisruh ing Trenggalek. Oh, kasane aku tinimbalan supaya nyekel para brandal sing gawe ribut yang Trenggalek kuwi. Delalah entuk pangestumu nek entuk dongamu nduk entuk dongamu mbok ngono ya ngono Pak Ne, ngono ya ngono ning aja ngono piye to iki ngono abrakan lho Pak Ne. Abrakan wis ra kanggo nek abrakan kok dienggo ngedos gumek damen iki nek ra kowe. Kowe iki aja mekno karo wedok lho. Brandal bisa tak cekel. Kabeh kepikut dak ora kiyo ning Kabupaten Trenggalek. Soko mah ngae Kanjeng Dipati Dedya Malih. Kanggo bales budi kelawan aku. Aku arep dijak pisanan. Piye Pak Ne? Aku arep dijak. Sampeyan arep dijak pisanan? Iya. Tegese besanan putalem ing Trenggalek Pangeran Pati Den Agusé Subroto kuwi arep dijodhongke karo anakmu minten iki. Den Mas Subroto? Iya. Senengku Pak Ne arep dijak besanan karo bupatine Trenggalek lho. Kuwi ra wis beja-bejane minten to Pak Ne. Lah iki. Aja salah tampa yo nduk. Nek bupati Trenggalek sing jenenge Den Masif Woto ki mesti ngganteke uleng-ulengan nduk. Iya. Karo ning ngene ten. Dene tak kandhani. Lugo isor, lugo kisor, lugo kisor gini lugo kisor, buk mumpin lugo gini. Iki wis rembuk wis dadi. Kowe kira-kira duwe bojo Pangeran Pati yang Trenggalek kan arane Den Mas Subroto. So, nek wis dibiokin yuswa sempuh lengser soko Palenggan bupati sing diangkat bupati kira-kira kuwi Den Mas Broto. Kowe besok dadi bojone bupati. Ambek karo tuane.
kerumun ibu bupati jangan jaman jutan besok dati bojone bupati bapak dati tuane bupati iso ya asin piye nek kono asin jemekku pak ne asine piye pak ne apa nek pelendungan kok gebel ngono iki oh diampun tenan kok diampun sipate to monggo pak ne sapa pak ne iki Gusti Patih Trenggalek Noto Projo Apa aku jelas gawe teh.
Ya wis kena golekno banyu ning kocaan ke gor ini. Wong wedok rumangsaku padha karo gerakane. Ya wis iki sing apik gawe ujian. Iya. Nggih ngeten nika anak kula kalih bojo kula. Dadi niku sing jenenge Sumiten bocah wadon niku wau. Nggih. Niki bojone sampean. Niki bojone kula nika anak kula wedok. Anake nggih namung sitok niku. Nggih ayu nggih. Nggih niku mbiyen arep dirabi tangga jenenge Raki niku kula mboten kula. Apa penggane ngeturno LPG turun-turun omahe wong kok arep rabi anakku. Sampean. Lah mbok ane. Lah mbok ane piye? Berarti iki nurun mbok ane. Anakku pinten iki nurun kowe ngono. Padha banjine ngono apa piye? Setan. Kulo supados ngaturke layang. Loh, kagem Ki Guna Seca. Lah kok layang-layangan barang niku? Layang menika saking ngersanipun Kanjeng Adipati Dibyo Malih. Coba dipun geyak panggih temanten. Lah perkawis niku kula boten mangertos. Mergo kula nembe kemawon wangsul saking Trenggalek ngendikanipun dinten Sukra Manis menika. Nggih. Lah kok niki wonten nawala malih niku perkarane napa niku? Isine kemawon kula nggih boten ngerti. Monggo dipun tapi. Nanging nggih. Iki kok seto. Apa anggar wong dilayangi bupati ini ra? Angel. Ibu siji. Kira-kira ngono lah matur sembah luwih. Saumpama besok lah. Bugiman, cocok. Mergo nek prisak priyase Bugiman iso nglumpuk sasees meneh. Cucuke kowe dalange sarwa, aku ra dijak. Wis ngono iki. Kok karo aku ra tau dijak. Ha iya nggih, matur sembah luwih. Seco, serak dados pengantu antun iki kan dipati. Lah kok kesusah mawon? Nggih, malah dipun damel aku nunjukan dereng rampung den pati. Matur nuwun, benjak sanes wedal kula dolan mriki malih. Wah, lah nggih. Sampun, dereng aku pamit. Moga-moga.